Assalamualaikum Kang Gareng. Waalaikumsalam Truk. Waalaikumsalam Petruk. Wah iki Gong. Ayo iki judule lagu Maha Kuasa. Maha Kuasa Truk. Ayo coba Truk. Setelah kesulitan ada kemudahan. Kerjakan dengan sungguh-sungguh. Hanya Tuhan hendaknya ku berharap melapangkan untukmu hatiku. Ku berserah padamu ya Tuhanku, beri selalu petunjuk jalan lurus, kuatkanlah jiwa ragaku, ampunanmu harapan pintaku. Engkau maha besar, Engkau maha kuasa, Engkau pengasih, Maha penyayang. Kepadamu hamba menyembah, terimalah ampunku, terimalah ampunku. Waduh, suarane jan wis kaya penyanyi. Kaya gitu kese ora padha ya, Gong. Lah iya, mung gur kaya. Ayo pancen dudu penyanyi kok, Gong. Lah iya, iki mau judule Kuasa utawa Maha Kuasa iki nganu apa jenenge kekuasaane Gusti sing Maha Kuwasa. Lah iya ya, Truk. Nah iya kene nggon dawuh Gusti kelak Gusti Allah paring dawuh setelah kesulitan ada kemudahan utawa bersama kesulitan ada kemudahan. Oh iya ya, bersama ya Truk, sing bener ki bersama kesulitan ada kemudahan. Ngono. Ning ana syarate, Gong. Syarate apa Truk lho? Syarate iki ya nek dengan sungguh-sungguh ngono dipahami kuwi mau. Oh iya, sebab nek ora ngerti konsepe Gusti Allah ngene iki kadang dadi bingung. Oh iya ya, Truk. Iki nek jenenge wong mlaku ki kaya ora ndek adeg-adeg. Mula bingung ngono. Ning nek wis diparingi petunjuk, ha iki mau lak. Oh iya ya, nalika ngerjake apa wae iki kuwi konsepe. Tegese nalika nampa kesulitan sing ana donya iki wis memahami nek iki kersane Gusti Allah iki ngono, mesti ya bersama kesulitan ana kemudahan. Wah iya ya, Truk. Nah iya. Mula tujuane apa, Truk? Lho tujuane iki supaya awake dhewe mung hanya berharap ya satu-satunya ya sing paling tinggi ya ngono. Ana ngarsane Gusti Allah iki mau. Oh iya ya, Truk. Kuwi supaya awake dhewe dilapangke. Atine dhewe dilapangke. Ya, Gong, jiwane dhewe supaya iso memahami apa sing didhawuhke Gusti Allah iki jane lak mung ngono kuwi to, Gong. Lah iya ya, Truk. Ning ngono ki mau nek ora dipelajari ya ora iso, ya ora iso. Jebule ki ngaji ki dadi penting ki manggone ning kono kuwi mau. Oh iya. Supaya nalika awake dhewe iki diuji ana donya ki ling garap ki bener. Iya, Truk. Bener manut pelajarane. Oh ngono. Mula iki berserah diri kalak. Mula dijenengke kae jebule nek tembung Islam ki maknane iki selamat, damai, sejahtera dengan berserah diri kepada Tuhan yang Maha Esa kuwi konsepe ngono, Gong. Iya ya, Truk.
Wah iya, supaya awake dhewe diberi petunjuk jalan lurus lho iki. Iki termasuk donga ya, Truk. Lah iya iki berdoa padha karo ki nyuwun supaya diparingi jalan sing lurus. Ngono ya, Truk. Karo mung sawiji sing disembah awake dhewe ya mung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono ya kuwi. Nyuwun diapura kabeh dosane awake dhewe. Arep dosa sing ngerti utawa sing ora ngerti iki nyatane awake dhewe iki nek dijupuk kekurangane iki akeh sing kurang. Mula kan nyuwun pangapura utawa istighfar iki kuwi mesti akeh salahe, kuwi wis pasti. Ngono luwe-luwe bareng awake dhewe ngoreksi iki lagi dikon sinau ora gelem sinau iki lak padha karo wis ibarate murid karo gurune lak wis menyalahi aturane dadi murid. Lho iki wis salah. Ngono mula murid ya kudu njaluk pangapura karo gurune. Oh iya ya, kuwi buktine nalika ora gelem belajar wae nuduhke nek wis keliru. Karo nyekseni. Oh iya, nyekseni piye? Lho tegese nyekseni menawa ya mung satu-satunya sing maha besar, satu-satunya maha kuasa. Berarti nek sing maha iki tegese iki paling ya, Truk. Oh iya, maha iki tegese paling, tegese wis ora ana sing madani. Mula konsep Tuhan yang Maha Esa iki konsep sing sangat ilmiah. Tegese apa, Truk? Tegese iki berdasarkan ilmu logis, tegese masuk akal. Iso ditampa dening akal iki jenenge ilmiah. Ngono, iso dibuktikan secara keilmuan iki mbuktekke nek Maha Satu iki ya wis ora ana sing madani. Berarti nek ana sing madani wis ora maha. Ngono ya, Truk. Ora misale umpamane ning donya iki ana srengenge. Apa srengenge iki Maha Satu? Lho. Ya ora ya, Truk, nyatane srengenge iki cacahe jutaan kok jare ya. Lah iya lak ora Maha Satu. Ana tunggale liyane kok. Upamane gunung. Nyatane gunung iki cacahe ya pirang-pirang ora mung siji. Oh iya, apa meneh nek manusia. Manusia iki ora Maha Satu, wong akeh kok tunggale kok ya, Truk. Iya ya, Truk. Lintang ya ngono, lintang ya cacahe pirang-pirang. Oh iya, mula kudu satu iki wis. Mula konsep satu iki ya kuwi rumusane ning nggon kae surat Al-Ikhlas kae. Oh iya ya, Maha Satu ora ana sing madani. Berarti nek ana sing madani wis ora Maha Satu. Ora Maha Kuasa. Oh iya, Maha Pengasih, Maha Penyayang. Hanya kepadamu hamba menyembah, hanya kepadamu hamba minta pertolongan, perlindungan. Mula awake dhewe lak sing akeh donga iki lak didhawuhi nyuwun berlindung, tok berserah diri iki tegese ujiane iki mesti eneng, Gong. Ngono ya, Truk. Kaya dene nek wong sekolah iki lak apa ya mungkin awake dhewe nyuwun karo Pak Guru supaya ora diuji. Ora mungkin ya, Truk. Mesti panyuwune ya supaya awake dhewe iso nggarap ujiane iki bener. Oh, ngono. Termasuk nyuwun perlindungan iki ujiane mesti eneng. Ngono. Oh iya ya, iki mau termasuk istighfar. Mohon ampun. Ana ngarsane Gusti Sing Maha Kuwasa iki intine awake dhewe nyuwun iki jane ya mung nyuwun Maha Pengampun kuwi. Nyuwun pangapura salahe dhewe ana donya supaya dihapus kesalahane iki jane inti sing pokok iki jane lak kuwi kok. Wong anggere ning donya iki ora ndek dosa ngono kuwi ya kuwi sing intine kuwi kok. Ning mesti duwe dosa, mesti jebule iki mesti duwe dosa. Mula nyuwun pangapura iki dadi penting. Ngono ya, Truk. Kuwi konsep iki jane sangat logis. Wah iya ya, kuwi.
Maha Penyayang. Kepadamu hamba menyembah, terimalah ampunku. Iki mong memohon kok. Oh iya ya, ning semono kuwi mula didhawuhi memohon terus menerus ora ana lerene iki merga ya urung ana jaminan. Tegese iki urung ana jaminan sing memastikan nek pangapurane dhewe iki ditampa apa durung iki lak awake dhewe urung entuk jaminan. Ngono ya. Mula kudu terus menerus. Oh iya, dengan harapan sungguh-sungguh supaya pangapurane dhewe iki ditampa dening Gusti Allah. Mong kuwi. Sebab engko nek wis entuk jaminan ya wis ora ndonga. Ha iya. Leren le ndonga. Oh ngono ya, Truk. Iki mau Kang Gareng sinau sithik-sithik. Wah iya, Truk. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.